sinden-sinden kabeh duwe apa kuwi duwe ngelmu dhewe-dhewe ngono kuwi. Lajene Mbak Lia ngono iki anggere pendunge lagi mrepet peteng dedet kandel ngono ae dhewe langsung murep. Bar murep terus akhire nyumet desel gara-gara ngono kuwi. Terus akhire jenenge mendung ya nyisih ngiwonengen. Wah, nganti kaya ngono ki ampun. Heeh, ngono kuwi. Nyisih ngiwonengen ning bar kuwi balik nggo kancane mak bries ngono kuwi. Malah deres ora. Angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Wah, jan. Menika piyayi ngatasi tambah umur parandene malah saya cantik, saya cantik. Saya ayu, saya semunar mawa cahya kuntadi. Ha iya ngono kuwi. Menanan. Ya sakbaraan karo kowe, sakbaraan biyen nalika sekolah nang SMKI aku Pak Heru karo Mbak Tutik kuwi ya wis wong telu kuwi seangkatan ngono kuwi. Mung beda jurusan, lek Mbak Tutik seni tari. Apa? Ngono kuwi anggar Mbak Tutik ulang tahun kancane kabeh digiring ayam bakar. Wah iya. Nanti kaya ngono. Ngono. Ayo co mangan ayam bakar, diwareki yen sir tanduk tanduka. Bar kuwi dhek mulih akhire mbayar dhewe-dhewe. Ya ora tanggung jawab yen ngono kuwi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Dosene jurusan pedalangan isi Surakarta, mata kuliah tembang karawitan dan juga yen teori apa Bu Kesi? Mulang apa sampean malah ora ngerti. Mulang sejarah kebudayaan nggih enten, manajemen seni pertunjukan nggih enten. Ilahane. Yen manajemen pertunjukan upamane materine jenisnya pripun Bu Kesi? Nggih, bab prinsip-prinsip manajemen menika. Utaminipun mengke manajemen pergelaran pedalangan menika saged dipun rencanakaken. Nanti perencanaan sik. Panggunge pirang meter, tendane pirang meter ngono kuwi. Nggih. Suguhane apa ngono kuwi. Betul. Iya. Wis apik temenanan. Kuwi yen manajemen yen sijine mau apa? Sejarah ki ngrembug sejarah wayang apa sejarah budaya pada umumnya? Sejarah budaya pada umumnya terus mungkin mengkerucut ke sejarah wayang. Dadi ngertos jenengan lakon-lakon wayang ngoten niku. Lakon wayang? Nggih. Lakon wayang pada umumnya nggih ngertos no. Oh, iya. Mahabharata, Ramayana. Nika lek Mangkunegara keempat lak nulis serat Tripama tegese satriya telu sing patut minangka tepa tuladha. Antaranya siapa saja? Raden Sumantri atau Patih Suwondo. Ping kalih Basukarno atau Karno. Ping 3 Kumbakarna. Kumbakarna. Kuwi zamane nggih dhewe-dhewe niku. Beda zaman. Yen Sumantri di era zaman kerajaan Ramayana. Maespati. Nggih, Maespati, sebelum Maespati. Sebelum Ramayana. Nggih, Maespati. Terus Kumbakarna zaman Ramayana. Terus Karna Mahabharata. Wah, iya sing ngono kuwi bojo dalang kudu ngerti masa-masa ngono kuwi. Kaya Mbak Lia barang ya mudeng ning lakon mudeng ning wayang panjenengane mergo garwane dalang. Mula para sinden-sinden liyane iki sing isih perawan-perawan yen pengen ngerti karo wayang, ngerti karo budayane dhewe, aja golek sing renorno, goleka dalang-dalang kuwi, ngono kuwi. Ora gelem dhek enggak mau tahu tentang wayang dhek. Nah iya. Ya mesti ora ketang sak propirane ngerti. Ibu Sukesi Rahayu, nggih. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu saking Laladan Kediri Kota Tahu kala wau ingkang minangka pamungkasing Pasiban menika Mbak Winong Nawangsih saking Tulungagung. Ya kang ngaturake sing klasik-klasik luwih dhisik. Dasare iki ya para sutresna budaya ora ingkang kepareng lenggah ana ing lokasi wae ning sing monitor lumantar streaming isih pirang-pirang. Terus arep ngaturke tak aturake marang tim biru ingkang wonten Kuntadi Channel kaya ta Pak Joko Warsito, Pak Yani Sencaki lan ugi Mbak Anindita, Mbak Nadia. Iki malah dulurmu Mbak Tutut adoh saka Magelang ya kepareng nyusul tekan kene. Heeh, karo Mas Dalem Kasusenan lan uga kadang-kadang kula sedaya kemawon wonten pundi kemawon monggo dipun resepi kanthi merdikane penggalih mugi-mugi panglipur menika kangge srana jampining sayah lan ugi tentreming rasa pangrasa. Nah, betul. Upamane tak nyuwun karo Bu Kesi Rahayu coba kaya apa? Nah iya. Bu Kesi mangga nembang ingkang sekeca. Jineman Klambi Lurik. Klambi Lurik? Nggih.